Wilujeng dalu Mbak Manohara. Aduh, ya ampun. Dek urung akil bali, kanca. Ngakil bali. Aku belum mimpi basah. Dek sunat rung garing kok. Wong ayu manut ta ya wong ayu Tanjung, manut ta kowe karo aku. Ayo. Jong. Kebercakaanku kok direnggut engko. Oh padha lanange. Ana ing bengi iki ingsun arep pamit karo sliramu. Aja Mas, aja. Mas, aja. Aku engko piye to, Mas? Oh, diancuk. Iki jane piye to? Duduk. Hati-hati, Kang, Mas. Mas. Hati-hati, Kang, Mas. Hati-hati, Kang, Mas. Wes mut. Hati-hati, Kang, Mas. Lah. Dah paksa. Iki nyapa? Aku golek nondrok. Lah nyapa? Nyapa lho iki lho. Gak betah karo ambune SGM e ngono. Lah nuwun sewu, Ya. iki malah kepara panjenenganipun Bapak Kades Ya. lan sedaya para perangkat kala winginane lak ngawontenaken apa Ketoprak. ketoprak. Lah niki wonten kanca kula saking Ketoprak Ngayogyakarta, Asli Jogja? saking Yogyakarta. Oh, ketoprak asli berarti. Ketoprak asli. Menika badhe nderek sowan paweh panglipur dumateng sagung para tamu badhe nderek ngajari utawa nglatih ketoprak perangkat desa wonten Bandungan. Tepuk tangan kagem kanca kula ingkang badhe minggah. Luar biasa. Monggo kepareng minggah. Tuk. Tuk. Pripun? Jare kok Jogja. Niki saking Jogja lho, Mas sampean gak percaya to? Saya kok kurang meyakinkan ngono to, Mas. Lah sampean pripun iki pesenane Pak Lurah kon gaekno pemain ketoprak sing rupane kaya cok bakal ngene. Munia to kowe piye ta? Cok bakal ki ndoke ming siji lho. Lah ndokmu Loro lho. ya geceken sitok to. Yo eman-eman. Kowe iki lho dapuk apa? Aku maliane Joko Kendil. Oh malihane Pak Bayan Kate. Kamangka nek pas toprak ndek iki sing dadi pen anggota BPD Mas Deni. Wong ganteng. Mosok Joko Kendil kowe lho karo Bayan Kete ganteng Bayan Kete lho. Kate lho. Kok iso malihane Joko Kendil lho. Kok iso muni ganteng kono lho. Piye maksudmu kok iso muni ganteng kono terus lere piye? Ya panggah ganteng aku no. Lah gantengmu lho didelok saka ndi wong kulit diwedaki ora awor kok. Lho wek nyawang aku elek leh munyang ming sedelok. Lah nek nyawang suwe Ya mutah. Ngono kok bangga lho. oh mutah kok bangga terus kowe nganggo anggon-anggon kaya ngene iki karepmu piye? Lho. Bengi iki aku didapuk dadi lor ketoprak ning kene. Sik Mas. Pemeran utama to. Iya. Kae ngono jenenge Rol. Lor untumu pecah kuwi wis ndase kaya neker. Ya rol tapi kok daerah lor. Wong ora cetha. Terus karepmu arek main ketoprak. Main ketoprak bu iki. Lah ya nek main ketoprak ya aja ijen iki dicepaki sakmene mbane jene Mbak Manohara barang. Tanjake. Kowe arep ketoprakan. Ya ketoprak. Tak golekno gandengan iki lho. Monggo Mbak Manohara katuran jumeneng tuduk. Ujung jare bangun rondong ning kalapan. Gambaran.
apane lho. Nul, Jainul, kene lho panggonge. Wis Jainul. Jenenge lanang Jainul lho. Panggonge kene lho. Aku tau ditransferno jenenge Muhammad Jainul Mustafa. Kene lho panggonge Cahayu. Diparang. Cari kalung rada Lah dalah. ning kalapan Kaget aku. Rama Rama mane ujung jari Pripun Apik nyinden ya apik no. Aku lho padane nek trimo karo parsine nek apane. Kok panggah. Kelaku mbok gawe-gawe modele kaya enak-enak dipangan iki. Lho. Lah nyapa lho. Lah iki wanita bener-bener lho, wanita baik-baik kok iso enak-enak dipangan ki lho. Wong Manu jenenge lho Manohara. Ora enek wong lanang kok Manohara. Lah piye? Jenenge jeneng wedok kan berarti dhewe wong brewok. Wong dewok. Wong wedok. Bener. Oh iya bener. Ya iki Mas yo ketoke wanita salah satu wanita yang bertombak. Lah kok iso wanita bertombak lho. Lah mendina nang ndi gawani tombak ae. Dhewe ngene tombake mergo kan pengen rabi karo kowe. Selain dhewe arep menjajah kowe, dhewe arep menjojoh kowe lho. Takoni. Takoni sing apik. Kowe iki Klambine wis sak rimbit to. Lah iki lho dicopot ngene lho ketok. Lah. Rupane kaya biksu tong samcong. Bintang. Nuwun sewu Mbak Manuk Engkuk. Manohara kok Manuk. Manohara. Budek. Mbak Manohara. Heeh. Mbak Manohara. Wilujeng dalu Mbak Manohara. Nggih, heeh. Wah, jan luar biasa. Suarane poe. Feminim. Feminim ngono jarene kowe. Feminim. Wong kok iso rumangsaku. Ayo jok omong-omongan. Mbak Manohara. Heeh. Oh, Ijelmik. Lho. Wilujeng dalu Mbak Manohara. Injih wilujeng dalu Kang Mas. Dangu mboten kepanggih kalian panjenengan. Oh, ulus kaya ngene lho. Wilujeng dalu Wilujeng Mas dalu Akbar. Mbak Manohara. Aduh, ya ampun. Dhek urung akil bali, kanca. Ngakil bali. Aku belum mimpi basah. Dhek sunat rung garing kok. Sugeng Mbak dalu. Manohara. Apa iki? Mas, iki apa? Enak apa? Kowe kuwi lho, dhek wedi karo kowe kok enak apa? Wedi karo raimu lho. Nyapa kowe wedi karo aku? Dedek takut. Lho, aku dhewe yo wedi. Lah aja wedi. Kowe aja wedi. Karo raine dhewe kok wedi. Wong kok iso iki Mas, menghadap karo sampean kan yo lho biasa. Penak. Karo Loh, Mas Akbar karo yo Mas Akbar ya biasa. penak. Mas Akbar ya penak. Oh, lho. Oh, rene takku. Katokmu lho, katokmu lho. Oh, iya lali, Mas. Lali. Mosok enek wong wedok katoke merek Puma. Lah iya. Macan mencolot. Mas, aku wedi kuwi sapa? Pak Lurah itu apa? Takut. Mbak Manohara sampean mbok aja sia-sia to. Iki ngono ya menungso padha Menungso. karo lumrahe menungso. Iki ya menungsa ta? Menungso. Oh, coba rene ya Kang Mas coba. Iki ngono maliane Joko. Joko Gendil. Deke Joko Gendul. Apa to nondol ya apa lho kok iso. Wong didemek ngene kok lah. Jerit-jerit. Saking eroh ketampananmu ngono lho Mas ya Mas ya. Oh. Dek iki kagum nyawang kegantenganmu lan kebagusanmu. Mas, Heeh. iki dagelan apa gereh to Mas? Iso gereh lho. Ki yo wong kok gereh. Masa? Kuwi ya wong tapi rung patek dadi lho.
Iki sampean ceritane dadi apa? Sida paksa apa-apa? Lho sida paksa dhek. Sida paksa. Macake kaya ngene iki wis genah aku dadi tapih sida paksa. Patih sida paksa. Iya, patih dhewe. Aku nek roh sirahmu kok kaya roh sirahku dhewe to, Mas. Lah fungsine sirah gundul iki nyapa to, Ndel? Oh, ra roh fungsine sirah gundul kowe. Nyapa? Nek sirah gundul iki nek ngisor ora ngatasi nganggo sing dhuwur iki. Terus mbok kapakane, Ndel? Oh diusap. Cengengesan aku Mas. Berarti aku gandrung karo iki Gandrung paksa ketemu karo Sri Tanjung ketoprakan. Aku tak pamit suamiku dhisik. Pamit Suami. Bapake bocah-bocah ta? Pak Lurah, sepunten nggih. Niki namuk kerja jenengan pun cemburu kali kula nggih. Lho, sampeyan ora ngerti to? Bojone keloro Pak Lurah ki aku, Mas. Wah, duwe istri dua ki sampean to. Ternyata sampean. Lho, tenan wedok kan wis rabi wedok. Heeh. Banci kan urung. Lah ya iki dadi wedok karo banci. Masalah Pak Lurah rabi batang. Weh. Banci kok. Banci, Ding, banci kok. Entahne ya prayo pentung-pentungan lho. Ora lho, Mas. Aku tau duwe anak karo Pak Lurah ki renek ndase lho. Duwe anake ndase. Renek. Lah piye kalau Ndase ya kaya nggonmu kuwi. Gandrung Sri Tanjung ketemu karo Sida Beksa. Iki kocape Sida Beksa diutus karo Sila Hadikrama supaya ngumpadi tumbale praja Mas pitung gelung kula pitung gelenggung kuwi lho. Engko supaya Mas telung pelengkung gumbul telung gelung. Langke terus kowe pamit karo Sri Tanjung. Ngono. Ayo. Kene. Ceritane cosplay nganu cosplay dengi toprakan kae. Ya. Tapi beda cerita. Beda cerita. Duduk. Tok. Jare balong rondo. Kowe paku. Wong apik suaraku kok. Ya kowe nye. Tok. Tok. Apik kita prae karo. Apik. Karo ndengi ketoke apik iki. Apik. Tok. Gila arep ngomong iki kok. Arep omong. Tok. Lah, iki lho ketoke. Gila. Ayo. Tok. Muni tok neh atonyo cangkemmu kowe engko. Ndang le, muni tok neh kowe. Toprak sawenge tak tok. Omong aku lho, golak. Glito ndas. Syukur wae. Goblok ora umum. Angger wayah gerih mateng mesti mara. Kucing apa piye kok? Ha, omong kowe iki. Yo Lek. Iya. Tuk. Ora ta. Tonyo. Ha. Lah yo padha lanange gelut apa piye? Toprak. Ayo Dal. Kyai Sri Tanjung. Wih, enak. Suarane. Ana ing bengi iki ingsun arep pamit karo sliramu. Aja Mas, aja. Mas, aja. Aku kok piye to, Mas? Oh, diantuk. Iki jane piye to? Piye to, Mas? Karo wong wedok kok kasar kuwi. Kekasaran iki. Kuwi jenenge KDRT. KDRT iki kekerasan dalam rumah tangga karo wong wedok iki kudune sing lemah lembut. Contohna Mas, Saking sayange karo kowe ngene lho. Ngene lho tak warai goblok ora umum. Lah, Iya Sri Tanjung. Lagi. dawuh menapa Kang Mas? Bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilane ngelama manik ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu Yai. Saestu Kang Mas. Iki tenan jare. Kimochi. Iko. Ngono wi lho. Kowe kok orang-orang lho piye?
Alus iki jenenge. Wis anu mau. Sing Yai Sri Tanjung. Ngene lho. Yai Sri Tanjung. Ya trotok sik, Ekspresine ngono kuwi. Untune lho karo ketokne sithik. Yai. Yai Sri Tanjung. Weh, Nyapa? Nyapa? Gak Nyapa? boten. karo bojo wedi. Lah iya to. Wani nyo kowe iki arep pamit. Lunga kaya warok ora wedi. Wonten dawuh menapa Kang Mas? Yai Sri Tanjung, Pripun Kang Mas? aku arep pamit karo sliramu. Yen to aku nampa dawuh saka Prabu Sila Hadikrama golek tumbaling praja sing wujude emas telung gelung gumbul telung gulung ya. Kok kanggo yae berarti sing pasti ngono lho. Sing pasti ngono lho. Iya. Ya kaya kuwi sing tak kandhake kaya mangkono Tanjung wae. pangestune Kang Mas panjenengan minggat. Piye? Tanjung pangestune Kang Mas. Aku arep pamit. Ora apa-apa Mas. Aku njaluk tulung. Emoh nyapa? Tulung gandulono aku. Pamit ya sampeane totoke emoh Oh, ditinggal. ngono. Heeh. Jenenge bojo. Alah bojo kaya ngene ditinggal mbok wis to Mas, Mas aku. Ya krek ya anake ya ngriki lho arep minta sapa kowe. Mbok sing romantis ora gegeran dhewe to. Ayo pamit. Mula Mas, kowe sing ati-ati ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene. Taman Taman Kanak-kanak. Taman Makam Pahlawan. Taman Makam Pahlawan dengkulmu mlocot. Brengos iki lho Mas. kurang ngene. Heh. Atane iki sesoglokno. Mas, delok to, rene to. Nyapa? Ketoke cangkem iki ketoke kok nganu to, cepotan to ketoke. Masa tak Palsu iki ketoke cangkeme. cangkeme ora. Delok to, lho. Ketoke cepotan Mas. Lho apik. Sing ngisor bareng yo yo lho. Sik to. Cangkem kuwi pok orden kuwi dibuat piyai lho. Wong. Ayo pamit. Ayo pamit. Aku bakal Nyapa? Ambunin. Wah, gak. Nyapa? Mas. Gila nih. Nyapa? Nyapa lho? Ambune nyapa? Kaya wis sing guri iki. Masa to? Pusing iki. bendol. Iya. Ayo Yai pamit. Sri Tanjung. Wonten dawuh Kang Mas. Aku njaluk pamit arep ngayahi wajib saka Prabu Sila Hadikrama. Ijik Kang Mas. Mula kuwi kowe sing ati-ati ana ing sakjroning Taman Kaputren kene aja nganti kowe metu adoh-adoh. Ijik Kang Mas. Lah mungkin nek lapar gimana? Enggak ada Grab di sini, Mas. Neng taman kono ana suket sing ijo-ijo. Bojomu kok tangan suket piye to? Wis disiapi daharan sak cukupe karo para dayang-dayang. Kowe, ya tak pamit. Wis disiapi panganan sing akeh karo abdi-abdimu. Mula kuwi aku njaluk pamit, Yai. Kuali. Sing gendong sing lanang. Sing gendong Sing lanang. Kuali. Kuali. Gendong, Dol. Alah. Mas. Mas, kowe iki malah berbuat tidak senonoh nang kene. Iki wayah Mas Wong Megdon. iso. Katokmu lho. Iki kena tenan wi. Kurang Jelas. ajar modal kita rae. Nyapa? Mosok kok diplites ya? Wong gathuk ndas-dondas. Ayo pamit terus Sila Hadikrama teko. Ayo Wis ati-ati tak tinggal ya. Ijik Kang Mas. Duduk. Hati-hati Kang Mas. Kang Mas. Hati-hati. Hati-hati Kang Mas. Hati-hati Kang Mas. Wes mut. Hati-hati Kang Nyapa ta? Mas. Lah. Ta paksa. Iki nyapa? Aku golek nondrok. Lah nyapa? Lah nyapa? Nyapa lho iki lho. Gak betah no ambune SGM e ngono. Ambune SGM apa to? lho. Sos SGM. Ya saking trenyohe arek nganu arek bojone arek budal Ditinggal. kerja ki di nganu ngono dicipik Pekas ngalih Sila Hadikrama teko. Aku ngalih. Duduk. Hai Sri Tanjung. Lah kira. Panjenenganipun monggo pinarak.
Aku ngerti yen sliramu ijen tanpa ruang ana ing kepatian. Injih. Kakang Padesida peksa tak utus ngupati tumbaling praja. Oh, injih kleres. Kanggo karaharjaning praja ning papan kene mula kang saka kuwi ora bakal tak selaki. Hai Sri Tanjung. Injih. Kleresan menika mumpung bojo kula mboten teng dalem monggo pinarak. Monggo pinarak mriki monggo. Ora lho kok bawa enak men Sri Tanjung kok manut men ora Sik to, kuwi jane Sri Tanjung apa begenggek? Lah nyapa to bojoku elek ya ben minggat. Kowe iki mo, etok-etoke mo. Aku gelem bojoku elek. Kowe ngene ora kena diatur tak tembak lho. Wong kok iso. Aku ngerti. Aku ora bakal selak ing janjen aku tresna karo kowe mula kang saka kuwi wong ayu Tanjung. Manuta. Bakal ndak pundhut garwa ndak mulyake ndak sengkake ngaluhur pinangka garwa Prameswari. Mboten. Tanjung. Wonten dawuh menapa? Aku cara halus iso ning cara kasar aku luwih iso. Saestu. Yen kowe ora manut marang aku bakal ndak rudha paripeksa kowe. Saiki. Lho. Mah kok saiki Tanjung manut kowe karo aku Tanjung. Mboten. Tanjung. Aja temek kulitku paribasane yen kowe temek kulitku bakal tak beset. Tanjung manut ya wong ayu, manut ya wong ayu Tanjung, manut kowe karo aku. Ayo. Jong, kepercakaanku kok direnggut engko. Oh padha lanange. Dapuke mung loro iki tok wis tukang ngerek kelir barang mbok demeni kowe iki. Ya ora apa-apa, Mas. Wong kok iso Kakang Sida Beksa. Aduh, wah sampeyan jenengan kok betah nggadah bojo ingkang kados mekaten. Kula badhe dipun prawoso, kula badhe dipun gonjak ning kula nolak. Kula mboten purun kula. Napa leres pangandikan Lho, panjenengan? kula punika ratu lho, Nalendra menika menang nepak bun-bunane wong sak negara mboten mungkin nek kula badhe ngomong selak, kula mboten mungkin. Kula percados panjenengan. Mulai saking mekaten, monggo diselesaikan secara kekeluargaan. Kula tak badhe kundur hangedaton. Ajar si Tanjung. Langsung jotos dal. Tanjung. Langsung. Kang Mas. Ajar dal, ajar. Kang Mas. Ya Kang Mas. Kula kangen kalih panjenengan Kang Mas. Saestu Kang Mas. Aku patih lho. Mbok jenggu. Ya jenenge bojo ki suwira ketemu enek 5 tahun ora mulih kok. Kangen. Tanjung. Wonten dawuh Kang Mas. Wis kowe ora kena tak kandhe tak ajar. Ya ampun padha lanange ayo. Mas, Bisa Pak. iki iso gelut tenan iki lho. Iso gelut tenan iki. Rumangsamu iki gelut ning orkes ngono piye? Iki. Tanjung. Apa? Yen ngono kowe ora pantes urip ning alam donya, ora pantes minangka dadi patuladaning para kawula. Terus luwih becik kowe tak paten saiki. Ya. Hop. ra trimo aku ya. Toprak goblok. Tanjung ki mung lorong sumpah. Nek aku salah gondo ku mambu banger nek aku ora bener apa gethe mambu wangi. Lah ki ngene dipateni ra iso omong to. Ora iso omong lagi kok dadi Banyuwangine piye kok gundul cengoh kowe iki. Sanggite kobong. Sanggite kobong. Aduh keliru berarti. Lah iya terus Urip nah. tok. Oh urip nah. Lah saiki kon sumpah. Tanjung. Aku arwahe. Kowe iki tak uripno nah. Ya ora Tuk. Kok iso misah-misah tak tuapuk. Kowe iki tak uripno. Bisa nae to aja oke-oke. Gel aku. Heeh. Kok ya wis. Sumpah Yen getihku wangi. Wonten napa Kang Mas panjenengan ngajar kula Kang Mas. Sak durunge kowe temekaning pati, ha iki lho. kowe bakal meling apa sadurunge kowe mati. Kowe meling apa? Es teh loro apa? Kula meleng Kang. Apik kopi susu. Meleng apa? Ayo. Mangke tanggal 11 mekare bayar Mas.
Mangke Senenan nggih wonten, Selasan wonten, Rebo wonten. Sing ngene hubungane karo toprak malah kon ngitung utangmu iki ngapa? Lha ora dipateni jenenge wong rumah tangga ki ya pakai diutang kok, Mas. Sri Tanjung iki dadi Sri Tanjung. Lah Sri Tanjung ora oleh diutang kok. Nek bener Getih Wangi ngono lho. Kaya Nah. sing wis-wis ngono. Kula manut panjenengan percaya Kang Mas. Nanging wonten syaratipun. Lah iki lho. Tok tok tok. Oh. Ento pancen Kaget aku. Aku yo kaget. lutira kula gondo amis. Kaget. Gak. Aku gak. Ateges kula tumindak sadang Kang Mas. Tanjung Yen to Nesu tenan. pancen lutira kula anggondo Bener iki paling dek sore urung cawi kok, Dek. iki jane apa to kok kerih iki kowe iki bojone patih lho polamu kok. yen lutira kula anggondo arup ateges kula mboten tumindak sedhek Ayo, Dal. Wis lho sumpahe. Ya wis. ayo Yen to sumpahmu kaya ngono, tak bukteni saiki. Yen to getihmu gondone amis kowe tumindak sedeng. Yen to getihmu gondone arum ateges kowe ora salah. Ya ngono paten ae. Duk. Terus aku salah opo dipateni lho salah opo lho. Kleru kowe ngamur. Hei. Ora ati-ati kowe wis ngumbar benderamu. Kowe tak katutke dosamu. Mati kabeh. Toprak basa kabeh aku pateni. Para prajurit, kowe nyekseni benderamu tuh minta kaya ngono mbok umbar. Mati kabeh. Kowe yo ngono. Nyapa? Minangka jaga regol, Aku dalang lho. bengi iki toprak ora dalang. Oh iya. Mati. Mati kabeh. Wis ora ana bat. Lho, lah aku rene kancane noprak. Wah. Ya no, urip kabeh. Ambune lho. Hei, ambune kalau piye? Sik to. Ndang. Sanggite swamar kobong. Ndang. Kok iso ora semu blas. Diulehne sanggite. Ndang. Si Tanjung. Ambune lho getihe. Yo. Wis susokne. Wis Kuwi main dhewe lho nek susokne. Kuwi dadi ambu. Tanjung. Jebul getihmu ambune Urung diambu kok. Diambu sik. Ambu sik. Lah, Lah ngono lho. Toprak goblok ora umum. iso pegel. Tanjung. Jebul getihmu ambune wangi. Ateges kowe ora tumindak salah Tanjung. Yen kaya ngene besok rejaning jaman Heeh. besok tak jenake Bandungan. Lho heh. Hubungane iki lho apa? Getih wangi Masa kok getih wangi Bandungan. Bandungan iki lho. Banyuwangi tok ngono lho. Goblok. Ya wis. Yen besok ana rejaning jaman, besok tak jenake Banyuwangi.